Lambang kejayaan Seni Tayub Jawa Timur. Siang ini dipandu pengerawit kesayangan kita, Mas Jono dari kota Jombang. Tuku telon nang alon-alon, tuku ketan nang stasiun. Aku rapi rondo rumangsa ketun rekane prawan, saiki wis mudhun. Mula sing dadi perawan, ayo padha diati-ati. Kamal ake kapal sentral hiburan iku studione. Guyub rukun bebarengan padha nyambut gawe. Kula turi pinarak tulur ingkang sekeca mirasani kesenian tayub kang keparingan asma kesenian tayub iku tulur wong melok berjuang melewati saran pedesaan sing ana kulo Nusantara Jawa. Wong jejodhane kudolor mula gak kanggo sedina rong dina mula kanggo selawasing urip ana alam aduh. Pengertian iku syarat sing paling utama supaya jejodhoane langgeng bisa dadi sampe aduh. Rukun gotong royong karo kancane seni tayub dulur seni tinggalan sing wis turun maturun pirang-pirang aja
senajan wujute gendeng langen beksa lan kidungan mula kang gambarno watak lan kepribadi Sugeng siang sugeng rawuh para tamu undangan ing mriki ingkang sami kula hormati para tamu undangan ingkang rawuh wonten mriki panggenan. Ngriki kula atas nami Wakil Tuan Hajat inggih menika Bapak Suhanadi kalian Ibu Sampina. Kula sebagai Wakil Tuan Hajat para tamu undangan ingkang rawuh. Boten sanes Bapak Suhanadi tuwin Ibu Sampina dinten niki kagungan hajat inggih menika akad nikah putrinipun ingkang keparing asma Irsa pikantuk Mas Ayung niki ingkang dipun akad nikahaken dumateng para tamu undangan. Mugi-mugi putri ingkang dipun akad nikahaken mbok menawi mangke sampun dewasa supadosa berbakti kalian tiyang sepaipun kekalih berbakti agama terutami nusolan bangsa niki ingkang dipun harapaken tiyang sepaipun kekalih. Para tamu undangan ingkang rawuh wonten mriki panggenan boten sanes Bapak Suhadi ten Ibu sekeluarga nyuwun doa restu anggenipun kagungan hajat dinten niki boten wonten alangan rubida punapa niki ingkang dipun suwun dumateng kekalih Tuan Hajat. Mbok menawi Bapak Sunhadi tuwin Ibu Sampina anggenipun maring hidangan utawi sesuguhan prajangga kirang tata cara Bapak Suhanadi kalian Bu Sampina nyuwun gunge pangapunten dumateng para tamu undangan ingkang rawuh wonten mriki panggenan. Para tamu undangan ingkang rawuh wonten mriki panggenan Ibu Sunhadi kalian Bu Sampina maring hiburan segar siang niki tayupan mangke dalu jam 09.00 dipun lanjutaken kalian campur sari saking Budi Wijaya niki ingkang dipun sugaken. Ananging aturan-aturan tayupan ingkang kula larang wonten mriki panggenan setunggal mengenai gendeng coke eram-eram kepangan ingkang damel cokot-cokotan gelas niki kula larang para tamu undangan kersane aman tertib terkendali niki ingkang kula suwun. Larangan angka kalih kula pramugari Bapak Wejo saking Dura Cak Sukara saking Lamongan Cak Rudi saking Laban anggenipun bagi sampur tetep kula damel erep-erepan mbok menawi meja ongkos tunggal kedawan sampur meja kali 3 sekawan boten angsal nglarai wonten meja ongkos tunggal kersane tertib. Larangan angka 3 para tamu undangan sedaya kang sami rawuh wonten mriki panggenan boten angsal ngasta senjata tajam utawi senjata api terkecuali pihak yang berwajib yang melaksanakan tugas siang niki sampai dalu mangke niki sebagai tanggung jawab ketertiban keamanan. Ketertiban keamanan boten mutlak tanggung jawab 3 pramugari boten mutlak tanggung jawab tuan rumah boten anganging tanggung jawab kula panjenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten mriki panggenan sebagai tanggung jawab ketertiban keamanan.
larangan wonten mriki panggenan niki ingkang kula aturaken dumateng para tamu undangan kersane sedaya tamu semerap wonten ketertiban wonten siti pagelaran dalam matur matur panjang lebar dumateng para tamu undangan dan mriki wonten widodari 6 cacahe sing ten Lebet kalih sing ten Jawi gangsal sekawan badhe ngaringi tuan hajat plus meja ungkus tunggal kering gedhok samira kakedaken Cak Sukar Cak Rudi pribadi nun